non Mas Minut Aminuddin yang punya balabang yang resmi. Ayo tanda, ayo arah Ketua kono. Batus Bandung, Mas Minut PLN. Nah, oke kita ketemu Mas Omek. Ya, kita bong ya kawan Malaysia. Pak Kelvin, Pak Kiki, Pak Wan Batis, Toyo kadang juga rame. Pak Iri Brakel, Pak Ikri Dayanti, Pak Pak Erna, Pak Ratna ya, Pak Ratna Bancang ya, Pak Bandung berangkat Gunung Rejo. Kelingan nalikane biyen urip kekurangan sanadyan wis bisa suwi rasa kangen kok janjimu piye mung tansah tak ugemi kilang kalo dadi saksi pungkasane ilang ana kowe ora koton ninggal aku gambar pisan ora gumun ora mas tenane dasare ana liyane luwe saka aku besok yang rangke tresno ati pawitane padha donya kowe dudu ukurane batuk bat kudu tak tangisi ae Kancuk kuning dadi pamele
aku